Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking trah yang Tubagus Abun Yamin, Duriah saking yang Tubagus Abun Yamin, kanthi nami Imam Fatokah, kanthi kode Duriah B76188 saking Demangan. Yang Tubagus Abun Yamin menika kagungan putra cacahipun 7. Ing antawisipun inggih menika Eyang Imam Puro ingkang manggen wonten ing Danyang. Nomor kalih menika Eyang Imam Mubarak manggenipun wonten ing Demangan mriki sisih wetan sacelakipun makam Yang Tubagus Abun Yamin. Nomor 3 Nyai Imam Konawi. Nyai Imam Konawi ingkang mapan wonten ing Tanjung Sumoroto. Yen dikala semanten namung Sumoroto keranten Tanjung menika kathah ngantos sakmangke boten saged kasebat wonten ing sisih pundi. Nomor sekawan Eyang Jokoryo. Nomor gangsal Eyang Nyai Muhammad Besari mapan wonten ing Jabung. Nomor 6 Eyang Muhammad Ihsan ngantos dumugi sakmangke boten pinanggih papan panggenanipun. Nomor 7 Eyang Jamhasari makam wonten sisih kilen makamipun Eyang Tubagus Abun Yamin menika. Nah, dene Eyang Tubagus Abun Yamin menika asalipun saking Banten, saking putra Sultan Banten. Panjenenganipun rawuh wonten ing Demangan mriki. Rikala semanten matur dumateng ramanipun badhe pados ngilmu dipun paringi pitedah dening ramanipun supados mlampah wonten ing sisih Jawi Wetan. Rikala semanten panjenenganipun Mbah Abun Yamin tindak saking Banten dipun kanteni kalian setunggalipun prajurit dening ramanipun sejumlah setunggal peleton. Sak sampun pun panjenenganipun tindak sawetawis wekdal ramanipun nimbali kalian kang masipun nak nderek inggih menika Eyang Tubagus Edhar. Eyang Tubagus Edhar menika kang masipun saking kang masipun ramanipun Eyang Tubagus Abun Yamin. Dipun tugasaken Eyang Edhar menika kanthi tujuan ngawasi saha madosaken papan panggenan perlu kangge mapan Eyang Tubagus Abun Yamin. Saksampunipun mekaten Eyang Tubagus Abun Yamin tindak ananging pisah kalian Eyang Tubagus Edhar. Yen Eyang Tubagus Abun Yamin dipun dherekaken dening para prajurit, Eyang Tubagus Edhar tindak piyambak melampah ngantos dumugi ing papan Demangan mriki. Ananging rikala semanten dereng kawastanan Demangan. Eyang Tubagus Edhar rawuh wonten ing mriki pinanggih kalian priyantun kalih. Inggih menika Eyang Sodosari kalian Eyang Majlari. Eyang Sodosari lan Eyang Majlari menika namung priyantun ingkang nembe ngumbara. Ananging wekdal menika mapan wonten mriki sawetawis kendel kangge ngicali kepayahanipun. Sak sampunipun Eyang Tubagus Edhar rawuh wonten ing mriki, akhiripun damel setunggalipun rompo alit kangge nginep wonten ing papan mriki sesekalian kalian panjenenganipun Eyang Sodosari lan Eyang Majlari. Sak sampunipun sawetawis wekdal setunggal tahun kalih tahun dipun raosaken sekeca, dipun raosaken aman, akhiripun Eyang Tubagus Edhar madosi Eyang Tubagus Abun Yamin kanthi tujuan dipun asta wonten ing tlatah menika perlu mimpin utawi dados tunggalipun pimpinan agami wonten ing wilayah menika. Akhiripun alhamdulillah kepanggih Eyang Tubagus Abun Yamin kaasta wonten ing papan menika sesarengan kalian Eyang Tubagus Edhar. Sawetawis wekdal
keranten rikala semanten dipun dherekaken dening para prajurit ingkang saking Kesultanan Banten dumugi ing mriki ngasta papan malih kang sawatawis kenging kangge istirahat ugi kenging kangge pangibadan nanging namung sekedar rompok sekedar kenging kangge istirahat. Saksampunipun menika wonten ing mriku panjenenganipun Eyang Tubagus Abun Yamin dalasan para prajurit lan sederekipun sepuh panjenenganipun akhiripun lajeng kagungan penggalih kepengin ngasta papan kangge pangibadan. Keranten wekdal menika taksih wonten ing mriki papan alasipun alas alang-alang sehingga sanes alas jati sehingga tetep badhe pados jati kangge ndamel papan pangibadan. Akhiripun Eyang Tubagus Abun Yamin dawuh dumateng para prajurit kala wau anggenipun dawuh mekaten, kowe kabeh rikala neng kono kuwi minangka prajuritku, aku minangka putra sultan, nanging neng kene wis beda maneh, tak walik. Yen aku rikala neng kono dadi putra sultan, neng kene aku dadi kyaine, sliramu kabeh dadi jamaah lan santrine. Akhiripun para santri dipun utus pados kajeng kangge ngasta masjid kanthi pitedah menika wonten ing tlatah wetan perbatasan Suko kalian Pulung. Alhamdulillah para santri dumugi ing tlatah wetan perbatasan Suko Pulung manggihaken setunggalipun Kajeng Jati. Kajeng Jati menika ageng sanget, akhiripun alhamdulillah saged dipun tebang ambruk ananging krana agengipun panjenenganipun para santri pados jaran cacahipun 7 pasang utawi 51 jaran. Nanging senaosa mekaten boten saged lumampah menika Kajeng Jati, akhiripun bingung para santri anggenipun badhe beto wangsul dhateng ing papan mriki menika. Saksampunipun menika keranten boten saged ngasta wangsul, panjenenganipun pimpinanipun santri menika wangsul sowan dhateng panjenenganipun Eyang Tubagus Abun Yamin perlu matur. Aturipun, Yai saksampunipun sampun kepanggih lan sampun saged nebang kajeng ananging boten saged kula beta wangsul mriki. Sakmangke nyumanggaaken Yai kados pundi mulih sagedipun wangsul dumugi ing mriki. Eyang Tubagus Abun Yamin lajeng tindak wonten ing papan ingkang sampun kasebat dening santri kala wau. Dumugi ing mriku panjenenganipun Eyang Tubagus Abun Yamin pirsa yen to kajeng menika dipun geret kalian 7 pasang jaran ananging boten saged lumampah. Akhiripun dipun dawuhi para santri nyepoti jaran-jaran kala wau dipun kantunaken setunggal pasang alias kalih jaran. Saksampunipun dipun lepas sedaya Eyang Tubagus Abun Yamin jumeneng wonten ing setunggalipun kajeng kala wau kalian nyembret setunggalipun blarak saking cikal ingkang taksih endhek dipun pundhut sadonipun. Salajengipun sada dipun sampluk-samplukaken dhateng witipun jati kala wau. Sanes jaranipun ananging witipun. Alhamdulillah keranten izinipun Allah panjenenganipun Eyang Tubagus Abun Yamin saged ngasta jati kala wau lumampah ngantos dumugi ing mriki. Saksampunipun wonten ing mriki salajengipun lajeng dipun bangun setunggalipun masjid inggih menika Masjid Jamek Tubagus Abun Yamin menika. Menika babagan akhiripun saged jumenengipun masjid. Ewadene salajengipun saksampunipun kagungan masjid wonten ing mriki lajeng panjenenganipun Eyang Tubagus Abun Yamin kathah santri ingkang sami dhateng saking papan sanesipun. Krana kathahipun santri Eyang Tubagus Abun Yamin kagungan penggalih ndawi supados ndamel pondok jumlahipun 9. Jumlahipun pondok menika 9 kawiwitan saking pinggiring jembatan Keyang
ngantos dumugi ing perbatasan Ngabar Winong Demangan. Menika cacahipun 909 pondok. Ananging keranten wekdal saya majeng menika pondok saya dangu saya kegerus dening lepen akhiripun ical. Kantun setunggal pondok ingkang manggen wonten ing sak ngajengipun masjid. Menika babagan Eyang Tubagus Abun bangun lan kagungan santri ingkang kathah. Inggih keranten saya kathahipun santri menika kapireng dening panjenenganipun Eyang saking Tegasari. Rikala semanten panjenenganipun Eyang Tegasari mireng bilih ing Demangan wonten setunggalipun kiai kanthi santri ingkang kathah. Pramila rikala Tegasari ngawontenaken kegiatan khatmil Quran dipun undang Eyang Tubagus Abun Yamin anyarengi kalian para santrinipun rawuh wonten ing Tegasari perlu ngawontenaken kegiatan khatmil Quran. Akhiripun alhamdulillah keranten Eyang Tubagus Abun Yamin tinimbalan dening panjenenganipun Rama Kiai saking Tegasari. Akhiripun rikala semanten rawuh mapan manggen wonten dalem ageng. Dados rikala semanten anggenipun lenggah wonten ing dalem ageng wonten ing dalemipun Kiai Ageng Muhammad Besari. Insyaallah mapan wonten sak ngajengipun masjid menika Majeng Idul. Rikala semanten anggenipun ngawontenaken kegiatan wonten ing dalem ngajeng saking dalemipun Kiai Ageng Besari. Nah, sak sampunipun para tamu kathah rawuh wonten ing mriku panjenenganipun Eyang Ageng Besari sak sampunipun ndhawuhi dumateng para santrinipun. Le ndang kek ditokne unjukane. Nah, para santri ngedalaken pinten-pinten wadah utawi bathok saking klapa ingkang dipun paringaken wonten ing sak ngajengipun para tamu ingkang lenggah wonten ing dalem ngajeng Tegasari menika. Sawetawis wekdal menika bathok sampun dipun tata wonten sak ngajengipun para tamu ananging mboten enggal-enggal dipun dalaken toya kangge unjukan para tamu kala wau. Akhiripun Eyang Kiai dawuh malih, "Endi to ki mau? Banyune kok durung ana." Nah, akhiripun Eyang Tubagus Abun Yamin jumeneng matur, "Inggih, dalem tak nimbali santri." Akhiripun, "Ya le, ya Gus, kono nyang memburi timbalono para santri." Akhiripun Eyang Tubagus Abun Yamin jumeneng ananging boten tumuju dhateng pawon ananging wonten ing sak ngajengipun dalem wonten klapa. Wonten wit klapa ingkang ketawi saking lebet dalem. Ing mriku klapa menika lajeng dipun demek witipun dening Eyang Abun Yamin dipun plurut kanthi alon-alon akhiripun wit klapa menika mentelung ngantos endhek. Rikala semanten Eyang Tubagus Abun Yamin saged mendhet setunggalipun woh klapa ingkang ing mangke badhe kaaturaken dumateng para tamu. Sak sampunipun sampun pikantuk klapa, wit klapa kalepas, akhiripun klapa dipun babak, dipun badhe dipun pundhut toyanipun. Rikala babak, Eyang Ageng Besari ngendikan, "Lah kuwi arep mbok agem apa, Gus?" "Badhe kangge unjukan para tamu." "Apa cukup?" "Mugi-mugi kanthi izinipun Allah menika nyekapi kangge unjukan para tamu menika." "Ya wis monggo." Alhamdulillah sak sampunipun cekap anggenipun babaki toya menika dipun sok-sokaken dumateng bathok-bathok ingkang sampun kaaturaken dumateng para tamu. Alhamdulillah saged cekap sedaya saged kebek ananging toya wonten ing salebetipun klapa-klapa taksih tetep kebak. Nggih awit keistimewaan menika lajeng panjenenganipun Mbah Ageng Besari kagungan kayungyun kagungan kepinginan badhe mundhut putra mantu ananging keranten Mbah Ageng Muhammad Besari menika sampun boten kagungan putra ingkang dereng krama akhiripun
badhe dipun paringaken minangka putu saking putra panjenenganipun Mbah Yai Khalifah. Mbah Yai Khalifah menika putra ingkang angka 3. Menika dipun garwa dening Eyang Tubagus Abun Yamin. Ingkang akhiripun alhamdulillah awit saking izinipun Allah ugi garwa Eyang Tubagus Abun Yamin kaasta wonten ing Demangan mriki, akhiripun mapan wonten ing Demangan menika. Nah, salajengipun mapan wonten ing Demangan, panjenenganipun Eyang Tubagus Abun Yamin kalian garwanipun mapan wonten ing mriki kagungan putra cacahipun 7. Inggih menika kula aturaken panjenenganipun Mbah Imam Pura, panjenenganipun Mbah Imam Mubarak, panjenenganipun Mbah Nyai Imam Konawi, panjenenganipun Mbah Jokoryo, panjenenganipun Mbah Muhammad Besari Nyai, panjenenganipun Mbah Muhammad Ihsan, lan ingkang akhir panjenenganipun Eyang Jamhasari. Ewadene salajengipun saksampunipun mapan wonten ing mriki panjenenganipun alhamdulillah saking sekedhik setunggal akhiripun kagungan wayah ngantos dumugi ning kula. Nah, Eyang Tubagus Abun Yamin kagungan putra Eyang Jamhasari, ingkang ragil Eyang Jamhasari kagungan putra menika asmanipun Eyang Karyadipura, menika putra ingkang angka 6. Lajengipun Eyang Karyadipura menika kagungan putra inggih menika Eyang Imam Burhan utawi Eyang Sukinatun. Yang Sukinatun putra pertama saking Eyang Karyadipura. Dipun garwa dening Eyang Imam Burhan. Saksampunipun menika Eyang Imam Burhan kagungan putra menika cacahipun 8, ingkang nomor 8 inggih menika Eyang Abdullah Rasid bapak kula. Salajengipun Eyang Abdullah Rasid kagungan putra 8, ingkang nomor 8 kula pun Imam Fatukah. Menika babagan Eyang Tubagus Abun Yamin ngantos dumugi ning kula. Ewadene makamipun menika Eyang Tubagus Abun Yamin ingkang sisih wetan menika Eyang Imam Mubarak. Monggo Mas menika Eyang Imam Mubarak. Menika Eyang Imam Mubarak nomor 3. Oke. Jadi dengan kesini menika Eyang Imam Mubarak. Nomor 3 Eyang Imam Pura wonten ing Ganyang menika Eyang Imam Mubarak. Nomor 3 menika Eyang Imam Konawi nanging mapanipun wonten ing Tanjung Sumarata mboten mangertos ngantos sak mangke. Nomor gangsal menika nomor sekawan Eyang Jokoryo menika makamipun wonten mriki. Nomor gangsal Eyang Muhammad Besari manggen wonten Jabung, ananging seda dimakamaken wonten sisih kilen menika. Monggo. Ingkang saking Jabung. Menika nomor gangsal. Wonten ingkang nomor 6 menika Eyang Muhammad Ihsan ananging boten pinanggih papan panggenanipun ngantos dumugi sak mangke. Nomor 7 menika Eyang Jamhasari. Eyang Jamhasari menika garwanipun menika wonten sekawan. Garwa Padmi menika saking Pacitan. Dados garwa Padmi menika saking Pacitan inggih menika putra saking Eyang Tumenggung Jimat Pacitan. Nah, dados menika garwa resmi. Ingkar garwa selir menika ngantos sakmangke kula piyambak mboten mangertos papan dunungipun wonten pundi. Garwa Padmi menika kagungan putra sedasa. Dados putranipun wonten sedasa. Setunggal ing antawisipun putra sedasa menika ingkang asma Eyang Karyadipura menika. Menika putra ingkang nomor 6 Eyang Karyadipura. Menika Eyang Karyadipura. Eyang Karyadipura menika kagungan putra menika manggen wonten sisih kilen menika. Kilen. Dados Eyang Karyadipura kagungan putra menika Eyang Sukinatun dipun garwa Eyang Imam Burhan sisih kilen menika. Menika urutanipun
Lajeng Eyang Imam Burhan kagungan putra nomor 8 Eyang Abdullah Rasid makamipun wonten sakilenipun makam. Eyang Imam Abdullah Rasid kagungan putra 8 nomor terakhir kula pun Imam Fatokah. Dados Imam Fatokah B76188 menika artosipun B menika urutan miturut menika trah duwe tunggal Deman Gontor ingkang karipta dening panjenenganipun Bapak Suyadi. Menika Bapak Suyadi B11253. Yen kula Imam Fatokah B76188 artosipun B Eyang Tubagus Abun Yamin, 7 menika Eyang Jam Hasari, 6 menika Eyang Karyatipura, 1 menika putranipun Eyang Karyatipura menika Eyang Imam Burhan, 8 menika bapak kula urutan ke-8, 8 kang akhir menika kula urutan ke-8. Dados menika ciri khusus yen ta wonten ingkang ngaken putra Eyang Tubagus Abun Yamin mesti badhe mangertosi urutan-urutanipun. Menika cerita singkat saking Eyang Tubagus Abun Yamin. Wadene tinggalanipun samangke inggih menika Masjid Jamek Tubagus Abun Yamin saha setunggal pondok ingkang ngantos sakmangke tetep dipertahanaken mbok bilih ing mangke wonten ing wedasane dados reja malih menika minangka bibit kawitipun pondok wonten ing Demangan. Mekaten sekedhik pangertosan mbok bilih mekaten rumiyin akhiripun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.